suwuh arep Data Pitama suwuh iki werdine sirna arep nenggi swasana tentrem. Data Angesti Pitama iku luhur sirna kang menawa mahanane jagat tentrem lan Angesti marang luhuring budaya. Duh menika langsung amiwiti gemaring wayang Prawa. Nalika ingkang ngawriyan nggih dununganing carita perangan Parawa ingkang saking Serat Mahabharata. Duh menika gemaring Praja Pancalaradya negari Pancala dumadi saking Sumber Banjaran yen Candra sasat Pratisara Rukmi lumerak kaya denawi tebing harga kang hangakasa kinepung ana diginari sekarang kitri Raja Pancala sebab para Sundari kang werdine bumi pinilih kula nantang ing jero dianggung kaya sudados pasaban panyupaboga para katang hamong pangket engkaberi tasal lumadi daya mangkarti kanthi tekun hangolang sita rama temah tekan kang Angesti lumbung bali cinandi dados rajon sanegari cekap ing ayun turah timburi para misal samsamu samigo anggen wong jolo lumakan nang baita mitra samudra yayah mas kinter lampahing ponang Pawa